Wes kono gawe rencana, nggo nyekel malinge kae. Kurang piye meneh aku toh jane Siva. Ayo yo. Piye sing wis nemuke wongku apa durung? Sesuk aku arep ning Qatar. Nek kowe urung nemuke dhek tak cabut bantuan dana bansosmu esuk. Atlet Malengkutange gateli. Sangat meresahkan diriku. Koyone atletmu kuwi maling tenan. Nyatane mlebu ning siaran TV, radio channel Arab. Nyo, delok ensu. Sekilas info, nek neng Indonesia sing cek viral, kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Sedangkan neng perindapan, ana maling kotang, sing biasanya maling kotangnya wong rondo-rondo. Maling kotang kuwi ngasih apal, ndi sing wae perawan, ndi sing wae rondo. Ngasih saiki, maling kotang kuwi isih diselidiki karo Polsek Perindapan. Kakek aneh. Pokoke ndang golekke wongku ngasih temu. Nek rak temu tak cabut tenan bantuan bansosmu. Loh, Wes aku ana urusan karo dilancep mek.